Leriler leriler tandure wong sumiler tak ijo royo-royo tak sanggup pinggir Dromono Dromatono kanggo sepon mengkotore pompong padang rambulane pompong jembar soroting arga gumantung ing ratri sajroning ratri dereng wonten ingkang cinarita ingkang wonten pundhita punika ingkang wonten Wismagung pidalem wonten dalemipun Bapa Sairun ingkang sawega hanggelar kersa mala kramaken kang putra putri kinasih kinanten lelipur sareng nyu aristamusik ingkang sampun samating karya yen Cenandra kadya kateping kula
kang
Kula nuwun. Mangga. Sampurasun. Rampes. Kula Sinten? Petruk Kantong Bolong. Oh, ala Petruk Kantong Bolong wadah sing telepong. Aduh, iya nang kene. Ya mancing-mancing tremos iki, Bos. Ora tremos sih maning. Permisi nggih. Mangga. Yen di Silawange. Niko. Ya pokok cewek. Waduh, Jan. Monggo. Monggo mlebet pawon. Mlebet mawon kula teng mriki. Mlebet pawon. Sekepane ayam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Dene ngurung pada jawab. Wah ki ngempani ayam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing pertama lan sing paling utama, ayo bareng-bareng padang ngunjukaken raos syukur marang ngarsaning Gusti sing pancen wis aweh pirang-pirang berkah nikmat maringi nyong rika kabeh sing bisa nemokaken nang hargan agung iye slamet waras ora nalangan apa-apa. Ugi ngaturaken sugeng rawuh niki kagem sedaya kemawon ingkang katemben rawuh mangga pinarak lenggah. Lan ugi mangga niki sholawat salamipun muga tansah konjo atur kagem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sing kula tunggu-tunggu berkah sawangatipun ugi pitulunganipun. Terutama benjang wonten ing pudhating jaman utawi wonten ing yaumil kiamah. Muga-muga kula panjenengan sedaya klebet dados umatipun ingkang ing banjang badhe nampi pitulunganipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Para pilenggah, para bapak, para ibu ingkang kula hormati, ngaturaken sugeng pepanggihan malih. Wonten ing season kaping kalih tesi sareng para kadang New Arista Musik ingkang sinengkuyung kalian konco audio inggih menika saking AL Audio. Mara sowan minangkani pamundhut utawi timbalan saking beliau Bapak Sairun ingkang katemben netepi darmane ngasepah malakramaken Kang putra putri. Kala wau ingkang sampun kula panjenengan sedaya nderek angistreni hanekseni lumampahing akad nikah putra putri saking dheripun Bapak Sairun ingkang sesilih den Mas Bagus Rasimin ingkang sampun hamengku wanudya kang endah Sulistianing Warna nun inggih panjenenganipun Mbak Kasmi Fitriani. Mboten sanes kasuwun donga lan pangestunipun sedaya para mong tamu ugi kawula sak rencang saking para kadang New Arista namung saged njurung donga. Moga-moga kagem pinanganten sak rimbit dadya keluarga sing guyub rukun langgeng sak lawase urip penuh gebegyan kamulyan ana ing donya tekan ing akhirat ing benjang. Amin. Amin ya rabbal alamin. Saengga saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal pinaringan momongan putra putri ingkang saleh lan salehah. Sageda mujudaken kekudanganipun tiyang asepah. Amin. Sowan kula sarencang wonten kanca pambeksa, kanca Surawati sekawan cacahipun kala wau sampun kawula tepangaken setunggal mbaka setunggal. Ingkang ing mangke kepareng atur lipur mila saking menika semoga kanthi atur sugeng lelenggahan, sugeng hamriksani lelipur bareng New Arista Musike Banjar Negara. Nuwun nuwun kawula nuwun.
sampun katuran kanthi gara-gara kala bendu